Mau jenengan teng transit metungi sinten Mas? Mau teng transit wau. Teng transit. Nggih, kepanggih sampun kepanggih napa dereng? Alhamdulillah kula bermunajat teng Gusti Allah. Wonten kesempatan ke jam 09.00 dugi wekdal punika nggih kula Yasin telas ping gangsal ambalan. Ayo, dagelan rupane kok ciduk dawet. Nuwun sewu kula ngrasuk agami Islam. Ya percaya Mas. Masjid ibadah teng ngarsane Gusti ada kesempatan nuwun sewu lho Mas. Biasane piantun-piantun nika nek umpama zikir kan ngagem tasbih. Nek mboten ngoten dihitung teng driji. Mboten. Keluar masuknya nafas itu zikir kita kepada Allah. Wah, lah iki. Aja dihitung nek kanggo Gusti Allah maring awake dhewe kok ora tau ngitung kok Mas. Wong meletik tenan. Berarti bahasane ngaji-ngaji lho iso ya Mas. Lah nyuwun sewu lah iki aku transit mbok kira nggone Mbah Mudin to. Lah jenengan transit teng pundi kanca-kanca teng Mbah Mudin? Aku langsung jujukne masjid. Lah arep rono kok entekne panganan ora yo repot aku. Ya ora apa-apa kan disugone awake dhewe. Aku ki sak dodokan tek 7 piring. Iya bewi wong kok boyo jane. Aku buta. Ning masjid sampean mau. Nggih. Bermunajat. Nggih no. Alhamdulillah. Dongane pagelarane kinen sukses. Amin. Mas Akbar ugi sansaya ngrembaka. Sansaya laris sedaya masyarakat nggih pinaringan sehat wal afiat. Wujud matur nuwun kula dumateng sedaya masyarakat wonten ing tlatah sugih waras. Sampeyan gelar iso blung lho. Maksude kok iso Yasin entek 5 ngambalan aku ndak percaya. Jam 09.00 dugi menten jam pinten niki? Iki wis jam 12 ah. Lha nggih. Heeh. Wis sampeyan ndesel ngaji ora ketang sak ayat ya. Aku pengen ngrungokne suaramu jajal. Nggih. Dagelan koyo ngene kok iso ora lho. Kuwi brengose kok ngirit men to aku. Kok nyuplik cilik. Iki tau diangen-angen dikon nukulne brengose. Ora gelem tukul. Lah gedheku sakmene iki diceluk le lho karo mbokku. Kok iso? Mbok nyatane mbokku nyeluk aku le tak wae brengos ngene. Lho wis bapak aku. Oh. Ya. Jar ngaji yo tak rungokne. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Iki Mudin Bakri ngalah iki. Bisa terus. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Waduh, iki ketoke mantan pondok. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, pondok bersalin. Shadaqallahul adzim. Sik to. Isenono. Lah ngiseni piye engko nek makrote bener lah nek kleru. Malah malah dosa. Oh, nggur pamer bismillah karo sedekahul adzim tekane sugih waras. Nek pripun ngiseni? Diseni. Nek umpama ngiseni aku arep nggo harap wedi lho, Mas. Ya saiki latihan nggo Jawa sik ning jenengan kedah enten artine. Oh, aku sing ngartekne. Oke. Oh, dol tinuku. Oh, iya ta. Oh, edanane. Ya. Artine lho. Iya. Bismalam saliban nobro ajib. Bismalam salip-salipan nabrak ajib. Terus lanjutkan. Anta pedagang osongan tuan nasi pecel. Ada pedagang asongan jual nasi pecel. Iya. Terus api-api. Uluban godong jati kausyar. Kulupane godong jati pernah moncrot cangkeme. Lurang leken. Iso apa enak lho ngaji kok leken iki lho Mas aku. Qala sabrifan badan aqwa. Apa kuwi? Aqua. Oh ya, Coca-Cola ben Aqua. Terus. Sodokono sodokene. Apa kuwi sedekane iki apa? Bilyar. Apa enak wong ngaji turut bilyar iki golek ndase piye? Wong tenan yo tinggi belajar katakan penting belajar nadane riyin. Oh, sing penting belajar nadanya riyen. Lah aku saged ngoten. Aku seneng nek wedaan kuwi lho.
Nah, kowe iku sanu sayang karo aku. Alah. Antake ra normal. Kowe iki kadung diangen-angen dulur-dulur kuakmi lho. Alah, wong normal kaya ngene kaya tanjane bolak-balik kok Lah kok ngawang wedakku. Sampeyan tak omongi ya. Aku ngekei masukan kan boleh to sesama seniman. Boleh. Gue sampeyan iki nek wedakan gak usah kandel-kandel. Ning mulai besok aja sering dolan awan ben kulite enggak hitam. Dadi perawatan lah. Sampeyan iki gelem ora gelem bintang tamu dagelan iki ya minimal facial. Nuwun sewu lho Mas jenengan ngerbuk babakan wedak. Perawatan. Biasane wedak niku kan wajah hitam jadi putih. Iku pon. Iki kae sing tak gawa udu pon. Lah apa? Kliwon. Wedak pasaran iki lho. Di malah klawu kae. Aku ki ngekei masukan sampeyan. Maksudnya iki seniman awake resik, kulite putih, iki mesti meriayi ketok larang, ketok meriayi. Alah, surung karo. Apa-apa ki nek putih regane larang, bermanfaat, ketok agung meriayi, alus. Putih regane larang bermanfaat. Lah urung karuan. Lho, lah kok iso? Putih karo ireng ki luwih ireng tinimbang putih. Loh, wong-wong mesti milih, yo calon bojoku golek sing putih. Mesti golek sing putih ora enak kok calon bojo golek sing ireng. Mboten jenengan cobi pada rumah sakit. Rumah sakit jenengan tingali enten wong lara Bu, sakit napa keputihan apa eneng keirengan. Isih sehat ireng timbang putih. Tur manfaat ireng. Oh iya. Nggih. Sik, meksa tak sauri. Piye? Ning wong-wong barat, wong-wong luar negeri kae, nggih, kulite putih-putih to. Iya. Mesti meletik pamikire iso gawe pesawat terbang, iso gawe mobil. Alah. Wong kulit putih iki mesti pinter pemikirane. Urung karuan. Jembar wawasane. Isih pinter ireng. Kok iso? Ngerti pitik. Heeh. Pitik ireng iso ngendok putih, pitik putih kok iso ngendok ireng. Iya ya. Tak wis ta. Enak jane ndok ireng. Apa? Tak potokne. Oh, film biru kayak bebek lho. Kok ndok ireng dipoto engko sanu metu glubute. Wis tak ayane, Mas. Alah, ngeyelo. Dik, apa-apa sing putih iki menurutku hargane mahal bermanfaat. Contoh susu sapi kae. Nggih. Regane larang ning susu sapi asli segar Boyolali. Alah. Regane larang warnane putih bermanfaat untuk kesehatan tubuh. Ora urung nggur kanggo bayek. Lah sampean nyuwun sewu. Yo kanggo wong gedhe ta iki kanggo pribadi. Alah jenengan ngerti aspal. Heeh. Aspal ku yo kanggo masyarakat, kanggo wong akeh. Berarti isih penting ireng. Nek susu go dhewe. Go dhewe. Aspal kanggo wong akeh. Apa enek wong numpak motor? Wah iki ning susu ora sida mlaku malah ngecet. Ting peruntu ya. Malah makadang tok to wingo. Cek tak ayane Mas Neon. Penonton sakmene kae iki ndelokne dalang ndelokne sinden ya ampun sindene putih mesti meriayi ya ampun sindene putih kulite senenge mesti wonge alus ya ampun mesti putih sing dilem putih kulit lah urung karuan apa putih sing digoleki sing utama ku lho nggo sing ireng. Piye maksudmu piye? Engko tak WA. Sindene lho kulite putih menonton mesti do ngelem kulite putih ya ampun sindene ayu-ayu kulite putih. Putih yo kulite yo ben sing digoleki yo nggon sing ireng. Ngene iki lho asosiasimu ki mesti 18 plus pornografi XNN X hamster X video. Lah kok malah ngerti alamate kowe. Wah bahaya. Ora usah guyu-guyu pamer untuk gingsul kowe. Nek pamer-pameran gingsul nggonku sak cangkem gingsul kabeh Mas. Romangsane kok apa? Ayel-ayelan ireng karo putih romangsa apa? Putih semene mbane sing digoleki bojo mereka masing-masing yo nggon sing ireng. Apa kuwi? Engko tak wah. Lho, piye kok tak wae? Kowe engko dikira dikecrek karo polisi. Mboten maksude niku nek niki lho, teng mripat kan wonten bola mata yang warnanya hitam. Kuwi iki nek putih kan nek ireng kan ya lho, ketok blalak-blalak ayu ngono. Jan iki kok apik-apik sing telu iki. Heeh. Cirelut. Tur. Mas. Heeh. Kowe kan jadene arep nggo sinden. Loh, sinden Asna berarti hebat-hebat luar biasa semua. Lah kok enek nyambike.
Umpama mbok samakan transportasi utawa buah napa iso Mas sindenku ki umpama. Oh, jelas. Umpama apa mbok padake karo buah ngono iki jelas stroberi, anggur, melon, terus jeruk. Lah iki lho debok basa. Nek yo apik, banana iki pisang iki kambil. Heeh. Peto. Buah kok iso debok basa iki lemu pelecehan seksual lho. Lah hargi apa umpama buah-buah kepeksa lho niki. Kepeksa ngarani buah pol-polo yo bencik. Iso buah bencir rumangsamu. Awakmu saiki sowan kene kudu iso tak tes kecerdasanmu, Mas. Oh, Fatona Mas. Weh, fatone artine apa? Cerdas. Hebat, luar biasa. Berarti emang ngaji lho. Bismillahirrahmanirrahim. Sadaqallahu aladzim kuwi bayek iso kuwi. Saiki tak du momone saut-sautan selawatan apa iso, Mas? Wah, lah monggo nyuwun sewu lho. Kula dangu dateng pondok pesantren. Lirboyo. Teng Lirboyo kula 3 taun. Nggih. Alfalah Ploso? Kula 3 taun. Oh, pondok liyane Tebu Ireng Jombang. Tebu Ireng Jombang ngapunten kula namung 6 taun, Mas. Iya boyo. Nggih, Kok suwe meneh mondoke lho. Lho sing ngendikan mondok sinten? Lah, kuwi 6 tahun kuwi Dodol es. dodol saya turut pondoke bingung. Bapak kan ngedoli santri-santri kuwi. Adikku Mas kene adikku nunggu adikku. Monggo Mbok Ambung. Ora, paling tak kerwek-kerwek ngono. Nggih. Kene lungguh adikku. Kita selawatan untuk menghibur para warga masyarakat. Tenang iso ya. Sop rawe. Nah, iso tak kerwek lambemu lho, Bro. Iso. Aku gemes karo lambemu. Aku jejer kaya wong kembar. Kaya jambe disigar. Iki jambe apik, iki jambe bosok ngono ya. Iya. Muhammad Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah ala salamullah ala yasin habibillah. Tawassana bi bismillah wabil hadi rasulillah. Allah kulli mujahidillah Di ahlil badri ya Allah. lambe kok apik men kaya ngene apike selawatan iso ngaji iso alah pintere luar biasa hebat tak akoni urusan pondok tak akoni Aku wedi dhewe to. hebat dol tinuku sampean iso selawatan Nggih lah niku mboten sah kula ibu-ibu nggih saged sedaya. Tes po piye? lho Salatullah yo ala toha. Salatullah ala yasin tawasalna wabil hadi wa kulli mujah di ahlil bad. Shallu ala Nabi Muhammad. Salale bersama Astabrata Mustafa. Aduh, Astabrata Mustafa. Iya negeri Badra kok. Oke. Nganggo Jawa bisa? Oke. Ana ulane kabeh, Rambatane witing jabe. ana prawan rana rene. Ulon jeneng nyokot lambe. Prawan rena-rene. Penting Purwokantine padha yo a i u e o ne. Ana prawan rena-rene, kula tengok nyokot lambe. ana ulane sawa. Rambatane ning witing nangka. Ana prawan rambute dawa. Ulon jeneng nyokot dodo. Bar nyokot lambe nyokot Dodo kok saya medun to Mas. penting Purwokantine. Tiba Ya padha padha one. Heeh. Ana ulane bimbel, Rambatane ning witing ampel. ana prawan atine mangkel. Ulon jeneng nyokot udel.
Kok saya medun to, Mas? Ya ulane celana. Iki ku lek saya suwe teko kecamatan. Ya sing penting sampean iso nyauri ngono dagelan cerdas soke Astabrata Mustofa padake. Medeni wong. Ana ulane luwuk. Rambatane ning wite jero. Ana prawan dasi muntaman. Ula jengono rasido nyokot. Lho, kok jarimu purwokane pas i o ya Kowe paramu rono lho, Bro. tak balene ana ulane luwuk. Rambatane ning wite jero. Ana prawan dasi muntaman. Ula jengono rasido nyokot. Kowe kudu iso nyauri, dadak balik aku kagak iso. Ajal sampean nek Iya. iki bahaya iki nggon kecamatan mangsamu. Kecamatan yo dileboni to. Ana ula-ulane luwuk. Ula luwuk. Iya ta? Ana Allah piye balenan. Ana ula-ulane luwuk. Ula luwuk. Mantuk. Ana cah wedok kok tenguk-tenguk basa Ula jeneng nyakap batuk. ulane goblok. Kowe nek sing pulo kok milih sing atos. Kuwi yo enek batukane ngono lho. Ulane goblok. Ukur wah, kono ki ning tahu. Kok milih watu? Hei! Pokok tahu iki lho. Kowe malah klerune. Lah kan enek sing tuk, Pak Akbar. Ya Dek Mio. Masaku yo ngaturke sinden-sinden. Sindenku mbok lone debok bosok meng. Wong buah-buah kok debok bosok ngece we, penghinaan we. Astabrata Mustofa kok. Berarti nganggo Mustafa iki. Adre Mas. Lah iki. Engkau pun mutayam di bulan Nabi. Asik, ayo bari. Well, salawat salam ala Monggo ning Meri. Nabi Nabi nal mukarram Nabi nal mukarram. Oh Waduh cowok iki nganggo adro kok pel resik padasan iki lho. Lah kok metu kaya suster ngisot. Aku ki arep ngene lho Mas, memeriahkan sampeyan. Lah iya, memeriahkan ya memeriahkan ning lemu metu. Hargano usahaku Mas, hargai. Kaya kucingan reok kalau Mas. Terus kontak-takane Apa mau ngono? mbok taku. Piye? Ana sing ngadilane dibok bosok ngadeg kok Mbak Meri. Lah kuwi lho. Iyalah. Ayo, Dek. Iya. Atik nih, Gus jalan nyuwun ngapura. Benakno jarikku Mas. Hagah. Enten benakne nek sing mencep kok. Piye bisa benare mencok? Ning nggon pondokan kan kon ngewangi jariki to, Mas. Nggih. Kul tak pasang setagen jarike ngiring tak benake. Lah kok lho, kowe aku. Harus aku waleh wong wedi kok kono plorak-plorok. Wireng kok. Hei. Lah kuwi Maksudnya pas matene. batikan ireng ngoten lho. Oh iya iya. Nggih, lah kok ujuk-ujuk mau mencep. Masamu Pak yo Di. Mbak Meri kuwi. Sayang. Sayang lu bar ngidoni. Enggak sayang, agak sini tadi sayang bilang apa? Enggak. Aku buah apa? Kamu buah enak apa? Enggak. Tadi enggak seperti itu. Mengapel Aku kuwi lho enggak mau. mengapel. Kayak apel ya, Bu ya. Mboten nggih Bu, mboten apel. Apel ora? Kak. Mboten. Wah. Mati aku.
Nah ini lho, jadi debok bosok sampean mau ngomong debok bosok. Aja nyawang deboke ning sawangen manfaate. Deboke nek dibosokke kuwi engko difermentasi to dadi rabuk sing apik lho. Tapi gak kena dipangan lho Mas, dah cacah iso buah iki dipangan. Cacah debok kae nek difermentasi kena nggih pakan dus. Kok iso wedhus? Lho kok gak dipangan? Pelecehan nih siden gue pakan wedhus iki lho. Lah emang timbang buak mambu. Mungkin aku damen mamel to piye kok iso. Ora oleh Ini nesu. jenenge mencapik-capik harga diriku lho. Ora oleh nesu. Aku tak rewangi koyok ngene macak aku awet subuh. Mas. Lho karena apa kan? Iki adan napa? Make-up. Heeh. Kek subuh. Kayak subuh Leh luhur karo ngasar yaho. tak jamak kok. Jamak kok bendino. Iki ya demi sampean. Tapi sampean tibake tinemune ya mung semono ning aku lho, Mas. Terus piye to Mas, aku ki dadi Aja wong dadi atimu wong ayu. pripun? Wah lagi. Wong ayu mantu kok kene. Dalam Kang Mas Mio. Puji jenengan gawe atiku krenyes-krenyes Kang Mas. Guyu ana spasi ini lho. Jalukanmu apa? Jenengan ngendikan ngoten niku lho pripun Kang Mas jenengan banding-bandingne kali sinden ngono kuwi lara atiku. Ora bandingne awakmu ning sebabe bobote tresnaku marang sliramu tak gawe ora enak, tak gawe elek, nek kowe engko tak gawe apik disul karo mangkene. Kenapa boten ngoten lho Kang Mas tegese ning atiku lho Kang Mas wis kadung lara Kang Mas. Perih rasane Kang Mas perih sanget Kang Mas jenengan nyepelekne kula lho Kang Mas. Kang Mas ngono lho Kang Mas. Ora kok kowe inggon. Kuwi saking genteme atiku Mas wis tak empet-empet Kang Mas kawet mau sampean nyepelekne aku sampean ngelek-ngelek aku. Padahal aku rene iki yo ngiwangi sampean Kang Mas aku golek duit ngene iki yo kanggo sampean. Omongnya kipri sae. Musuh nggonku tindak wektu saka ing kepatihan Sukodono. Nggonku nyumpadi Mas telungku gumbala telung gulung. Tadi tunggaling praja ewa gini. Pawarta kang tak tampa gawe kuciwaning atiku ya kuwi. Matane pada ketoprak matane PC lho. Pripun lho Kang Mas? Menghayati peran Nyambut gawe. menghayati peran Kang Mas. dewa gini pawarta kang tak tampa sliramu nindak sedek wong ayu. Sinten ingkang ngendika ngoten niku Kang Mas? Jenengan ampun percados kabar-kabar ngoten niku Kang Mas. Kaya ngene. Aku nek kadung guyu jeblak angel ning kupe. Wong ayu Dalem Kang Mas. ayu rupamu ning gawe kuciwan ning ati. Ora nyawang mripatku apa nggih? Kenging napa Kang Mas? Lelek. Jones Kang Mas jenenge pasuryane niku selalu ceria lho Kang Mas ya tak kira guyon lho ora Kang Mas. ceria piye tenan cangkem ora iso mingkem. Kang Mas. Wong ayu Dalem. sliramu kuciwaning rasanipun kakang mula sangka kuwi. Sliramu bakal tak uncapke nyawa. Kang Mas. Ya. Kang Mas jenengan ngendikan napa lho Kang Mas ngoten niku. Kula niku tresno. Saurunge kowe kudu ngaku. Ngaku napa lho Kang Mas? Sliramu tumindak sedeng apa ora? Boten Kang Mas. Kowe tumindak sedeng apa ora? Boten Kang Mas ya. Ampun sinten to sinten sing ngendikan ngoten niku kula boten setia. Apa ini ketoprak digajul bokonge iki lho. Kok yo adep-adepan kok bokonge prembak, prembuk.
Edan ya. Wong edan. Pripun lho kamu jenengan kok boten percados kalih kula jenengan jane tresno napa boten Alah, dirok, ngegrok kabeh to ya, masalah. Sing. Ngene iki lho. Nyapa? Gogrok kabeh. Lah malah dietrek-etrek. Mosok Kamas. cinta nang ecer lho Mas aku. Sik to iki apa to? Oh jaket. Ngawur. Ayo, selingkuh ora? Tengok ngono. Di kampung Tulikat Setan. Aku apa wae? Kula lahir batin tresno panjenengan Kang Mas. Kaya mangkono. Urung sesek ya Arya. Gon kok coba sesek Mas. Sesek engko ae. Guduk no. Kok Tetep sesek milih ning urung sesek. Oh iya. Antem nek. Antem nek. Lah iki. Nek iki sesek ning kok wis lah ngatem iki. Iya. Makane ben pengokeh. Hei. Apa yang ngantem kok? Ngantem monggo singgol modal ku lho. Lah akeh tak tembak. Kang Mas. Jenengan ampun KDRT kalih kula to Kang Mas. Aku ora KDRT kaya mempiye wong ayu he. Sliramu tumindak set. Boten Kang Mas. Opo kakang duwe luput marang sliramu mbok adep ning kahanan kaya mangkene. Kang Mas. Iki ya apa ngene. Hei, wis melu nangis lho. Lah kono nangis kok. Ngaku apa ora? Kang Mas. Kula tresno lahir batin dhateng panjenengan. Ora ngaku? Kang Mas ampun Kang Mas. Mas, ampun. Iki opo he? Niku buku. Lho. Pusaka. Oh. Kabeh sing cekel jenenge pusaka. Oh, iya. Eling-eling. Sing tak cekel apa? Pusaka. Iki opo he? Kain. Lho. Pusaka. Sing tak cekel jenenge pusaka. Nah. Iki opo? Pusaka. Bantal ngene lho. Ya terus pusaka. Apa enek ketoprak bener to? Ya ampun. Ben kaya patih. Pakai dogi. Patih dogi bang. Kang Mas niki pripun nasib kula Kang Mas? Kula sampun ajur mumpur Kang Mas. Gaman. Gaman Mas. Ajur mumpur Kang Mas, ajur kula Kang Mas. Kula tresno kalih Mas. Patih iki. Dadi patih wong gender. Kalau gitu. Kebrayo. Nah, wis kuwi ngono ya ora ditokne. Kang Mas. Kula mbok dolanan mangkon ampun beton iki. Ris, keris. Sik, tak jumune pusaka. Aku seneng keris Paris. Keris muris. Aku yo pengen keris muris. Ini iklan mbok aku tenani lho. Gawe. Ya kok aku milih. Pilih senjata sing ndi? Aku milih Kang. Eneng cakra. Tombak. Aku seneng gurih dhewe Kang Mas kok koyoke bunder-bunder nek grenjel-grenjele Kang Mas iki. Oh, Iki Kang Mas. Iki? Iya. lah pilihanmu sakmene. Kang Mas jenengan badhe Glenjer. badhe pripun Kang Mas? Pripun Kang Mas jenengan badhe pripun Mas kula ajrih Kang. Dene wong ayu. Wonten Kang Mas. Dene wong ayu. Oh, Kang Mas aku wis catu kabeh Kang Mas. Saurunge tak oncatke nyawamu, sliramu duweni angen-angen apa wae. Jenengan apa leres ngendikan sedaya katon ke Kang Mas? Ya, Apa iki? apa ke? Ora genah kowe omong wong ayu. Kowe nek iso wong ayu. Dalem Kang Mas. Umpama sliramu tak kemyo dikoyo ya. Kita yang tahu. Iya. Aku mamin jenengan leres ngoten niku Kang Mas jenengan percatus kalih tiyang liya Kang Mas. Ya, Kula namung nyuwun setunggal mawon makasih Kang Mas. apa?
Kang Mas. Kok menawi mengke Ludira kula anggondo arum. Yen getihmu ambune wangi, Kula mboten tumindak sedek. Selirap aku nindak sedek. Selingkuh Kang Mas namung weanan mawon kalih recehan Kang Mas kula lu mboten temek-temekan Kang Mas. ya padha. Tapi mboten ketemuan kok Kang Mas. Ini ya padha harame. Ah, Kang Mas. Umpami mengke Ludira kula anggondo bacik. Kula sedeng Kang Mas. Kaya mangkono. Nggih. Mula saka kuwi kowe luwih becik tak kontak. Lah piye? Jenengan badhe nyuduk ingkang pundi Kang Mas kersane kula siap ben gak patek lorong. Kaya ngono. Rene tondo mengko nek ambrukmu lah. Kowe pengen sing disuduk sing ndi? Mungkin ketoke gak patek loro tapi langsung mati ngono. Oh iya, digolek sing ndi to bar. yo ntar pilih ana sinta-sinta to. Ya iya sik menengo. Aku ki rada ki keri lho Mas sing nggon kene ki keri. Iki apa tondo kok abuh? Beras tapi daging ngono lho. Oh, bros. Iki adoh kok nyawa nek iki. Ukaramu enenge bros kok daging. Yo. Kowe becik tak untake nyawamu. Mati dene aku. Apa enek wong mati kok milih nggon iki lho. Ki toprake dan lho kok malih neh. Lek posisi sing penak. Iya, ning masalah bocah iki. Ngopo? Lha iki coting pluwenu abuh kabeh. Mbak kira aku beri-beri. Sik. Menengo kowe mati kok usrek kae. Anak sing ganjel. Ate ora ganjel di piye wong abuh kabeh kaya ngono. Ah. Diliki. Lah iya. Tiliki lukane mang sebelah mana? Iya. Ndi to? Sing sama suduk mang lo Kang Mas sing sama suduk mang lo. Iya, iya. Sebelah ndi? Kan sampean sudut pertama. Di sudut pertama berdarah. Wong wis mati wis KDRT. Duduk kono men rodok rono. Iki lho rodok rene lho. Lah lho tanggone piye? Kaduan. Kuat. Wah. Menengo. Angel golekane angel Mas Pio. Lah mingkuk neh kok mau ngalenggon kok. Kuwi rene batuan lalur ra iso kuwi. Lah iya, nduk ngendi ya? Anu kok cekit-cekit. Menapa? Kowe iki lho mati kok usrek kae. Lah wong aku dirubung semut. Kama. Aku arep bapakno. Menengo. Oh, bukan nang ngene. Kok temek-temek nang ngene to Mas maksudmu ngene to arek bojomu kae lho Mas lho arek Ae ndak toprakan ora to? iya Lah lah. iya. Sing ketujupke kan kene to. Dudu rodok ngisor sakit kok. Kleru sampean piye to eling ora to jane. Rodok ngisor terus ngulon sathi rodok Panganmu rono kok ndelep. Mbak kira apa lumpur hidup? Lah kuwi marahi ndelep wong kok. Pinenane eneng lurah dolanan konokane bengkoke ketut. Bengkoke ketut. Sing ndi Kang Mas terus aku mbak apakno? Diliki. Menengo merem turu. Wangi ora. Lho, wong ayu. Mikir mati-mati. Lho wong ayu Tanjung. Tanjung kowe ora lumpuh Tanjung. Dikandani yang ngeyel. Wong lanang ya ngono wong wedok lho ora nyapa-nyapa ngono iki percaya. Lah ngene iki ngadu nduk pateni ngene iki terus piye? Nek arep rabineh ta kowe? Pak Dumar rabineh kowe mateni bojomu. Wis mati kok ngoceh kae. Kagak ngeyel.